Gong. Kowe iki piye to? Kok iso? Tok jupuk nyawane, lak pejet kala mendinge. Lah sebabe bapakmu dijabuk nyawane, to? Apa nglekar kaya apa? Ning wis iso tangi meneh. Oh ya syukur. Ya mau dipati iki? Piye iki? Nyawane nendi? Aku ora weruh. Ngene nganti ora ana, kowe dukani Wangkulun Bathara Guru. Mati tenan apa mengedha-edha iki? Aku ya ora iso njabut nyawa kok gek mengedha-edha. Ayo wong tak jambak kok tak pejet kala menjinge kan. Enggak mudar. Ayo. Urip kok. Anget tak, Truk? Aduh. Oh, urip. Bagong ngedan. Tangan enek-enekke. Genah mules mbok yakin. Aja kok diplintir. Kuwi iki kena sithik wae wetenge larane ra jamak-jamak. Wah, lancar. Waduh. Bagong wong edan. Wah, lancar. Kena setute larane raja. Kok diplintir lho. Padake gawe ntrontro. Woi, adalah wah kayanganmu rahmat.